sak jose iki. Lulek gede-gede iwak ya. Iki udah siji lho, Pak Maling. Eh? Apa ne? Mobil iki. Iwak e. Mosok. Apa ujul to iki? Regane iwak e. Sema Semarang lho, Pak. Siji 50 juta. Eh. Wah. Thank you.
iwake ngoso regane iwake sema Semarang lho Pak siji 50 juta wah sing sok murah sapa iki.